Lah iki susuke. Wes tak susuki. Iki. Aku wingi prei. Hah? Prei. Coba. Aku Melek. prei 8 dina. Warang. Warang. Pirang ah? 46, 46. Buka akeh mandek tuh bawah. Ya wes sak bungkus ngene. Jangan ya kan duwe. Jangan apa? Gondeleng. Enggak goreng kayak apa? Nyek iki wae. Sik meneng sik. Kondol kucing kok. Lengo ta iki? Lengo. Oh, iki saone di omah. Wis geletak kok kono. Lelek kowe prai balen metu kono. Lah apa lewat kono prei? Mama aduh, Warang. Warang. aku jual campur sari karo Rio. Nyawer ara? Hah? Nyawer. Nyawer. Rawe? Nyawer. Rawe ya boleh. Nyawer. Nyawer duwe, nyawer. Cikku. Nyawer. Ambo. Apa? Nyawer ngekei duit nang sing nyanyi. Duitku lewe. Nyawer nang penyanyi. Ambo gua ngomong dinawi. Cewek. Nyawer penyanyi. Nyawer nang sing nyanyi. Ayo. Lewe. Nyawer. Nyawer. Sawer. Kawer. Sawer. Kawer ni ya boleh. Nyawer duwe. Nyawer duwe nang sing nyanyi. Melekan. Iya. Kok tahu ya? Aku lah melekan tambah sangon. Nyawer ini nyawer. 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 Kayak gini loh kan. Iya. Oh, alah, ya gue langsung. Nang ketanda lah genderoan. Anu, itu we. Aduh kok akeh sama rek. Wes, budal aku ya. Budal. Dadah. Kayak wong gelut.